mulih sanane ngomah ben nemeng tuwae ngomah ana wis men luweh sanane ngomah wedian tesih gadah putri ora nek kirek wedok duwe niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi amplong mencelat lho mung ditawani kirek ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya kowe ngopo Gong nusul iki Andelo kanan ndara wae ora iso kowe iki abdi kok aku adimu lho Tru kulawarga minggir to minggir Tru lel ngrungake iki ora nggo sikil kok sombong banget kok kowe nggih aku arep dahar edan iki ingkang semene iki anggo kowe menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya waduh aku ceker Tru moh meng ceker emoh duduh emoh ora entuk engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotono sia-sia nek ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya iya semangkean tenan Tru kowe Bagong tangane kuwi cangkire sapa kae cangkire sapa diajeng menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan lah krungu ora kono kowe ngombe ledeng kan edan tenan iki kamar sapa kamarku waduh gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak nyoba kasur aku oh kasure jeneng ora usah dadak obah kuwi obah pisan kentul saking apike kaya Truk tak kira tak tinggal lunga ning Darawati iki kowe wis siluman aku ya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah ge ambune persinge kaya ngene kuwi gek ora mentas kowe iki monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem dikon maem ya ora mangan dikon ngombe ya ora ngombe monggo sik gaweke bojomu kroyo-royo anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan lah kok ning meja kok ana soda gembira ki lemu kongkonan sapa ya Tru hah kongkonan bocah apa kongkonan sapa apa tuku dhewe mengko nek ra ana wong kowe iki waras nek ana wong masuk angin tau mbene ora aja ngundang Petruk saya lara sakit Tru pirang-pirang dina ora nyambut gawe waras ya Tru iki aku mau wis ketemu karo Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane ning Tru kowe krungu ta Tru Tiwas aku ngomong oke-oke kowe ora krungu hamus pra iki mau Sri Prabu kuali Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra nah Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petruk nek Petruk iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi Truk nah kowe saiki nek lara ngene arep golek senjata cakra piye apa kongkonan aku meneh atur sikilku dik-lik kiwa tengen kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe Truk piye iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho Truk saiki kowe omong ndak engko ndak omong jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi Truk sing kene iki sing bingung rasane watuk ta iki kan omonge ayal kok ndak watuk omong apa sate brutu apa ya
Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah apa bebayuku truk kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning piperbak wae. Kowe tau ora napa rek wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konangan. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Gendong-gendongan. Ayo ta, Truk. Mbok ora meneng wae ana ta, Truk. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono kuwi wis parah banget apa piye apa? Telake wis ketukulan jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun ya Kang Gareng. Ya tiba padha-padha. Sing Ndrawati ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra kuwi pusaka, Tong. Tong tir tong katong Petro anakku kok. Guys tangi. Ayo gara-gara yo. Ora kuat tangi kan. Ha piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono kan. Agene iso guyu. Kowe lucu. Mosok kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Petro ya andine ngapusi adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Ngene maksudane. Tembangke apa piye? Ora ketang sepisan tembangke ya, Terus. Karo nggo tombo sayah. Heeh, nggih. Ah, tembangke sing kepenak. Njaluk sinden sapa? Iki kasete wis tak tumpuk ning ngarepku iki. Heeh. Iki ana gambare Tatin. Lagi umbah-umbah. Tatin umbah-umbah kok nggo gambar kaset VCD. Ana gambare Ayu. Lagi ngeplaki bojone. Milih apa? Milih sindane sapa? Komplit ka iki. Arek lho iki sing nomor 3 gambar Ika lho, lagi arep adus. Setel yo Kang yo. Nggok menawa isine pas adus. Buka meneh sing nomor 4. Lho iki lho Mbak Ria iki. Nganggo andrak. Apa? Wah ya ora. Wah, nganggo tank top. Wah, iki buka meneh iki lho. Agnes iki lho. Iki anting iki lho, iki anting. Wow. Wow, lagi ngercoli kayu. Gila, lu ana meneh gila, lu Prastiwi gila. Wah, gleleng ta. Wah, ndroke kedawan. Rangsrah lemah kaya kuntilanak. Ih. Milih sapa, Tru? Milih sapa? Ayo milih sapa? Aku sesek Kang Gareng. Ha piye dipateni apa piye? Kok ngewoke lho. Angel jaluk-jaluk. Tak kirim lagu men kowe men kowe waras. Sapa sing nembang? Kaya
Mbak Ria rung nembang Mbak Ria. Diaturi nembang. Heeh, men komplit engko ndak dikira Mbak Ria ngaturke apa men Petro iki lho, Truk. Apik iki, Truk. Ayo Mbak napa nembang. Klasik nggih kenging, ajar klasik nggih mboten napa-napa. Kaya kula wingi bar weruh ajar ngono apa jenenge nganggo larasan nemro malu luci nemro. Ajar niku. Niki napa niki, Pak? Napa? Ngene kok ana suarane. Ha iki tip nganu kok rekaman desa kok iki dadi. Iso omongan barang. Kersane napa panjenengan ngaturke napa mboten pripun-pripun? Kurang ngaturke apa-apa Kang. Iki maru sinden ora mengarep dapurmu. Lara ya lara kuwi rasa cerewet. Engko disuntik ya, Truk? Mau Kang jarane aku wedi Kang. Oh, calanan kok wedi karo suntik dene aku nek nyuntik sregepe ra jama-jama. Oh, ora. Ra berbobot. Apa, Mbak? Nyuwun tandha mata nggih. Waduh, tandha mata. Matane gareng kira. Wis mulih ya, mulih. Tandha mata ya. Indonesia. Senes. Itu kuwi. Senes. Tanah air beta. Di sana tempat lahir beta. Ya. Mangga. Dipun bawani napa mboten? Derek. Bawani ah kaya. Sampeyan sing kit wau dereng nembang dhewe. Pancen tak. Apa sih? Pripun? Di imbu dienggo gara-gara jebul Petro malah lara. Engko rak mateng. Napa? Mengke rak mateng. Mateng pripun? Lah timbu. Wah. Kit wau pun mateng. Mangga. Biasane mawon nggih. Nggih, nggih. Pripun? Oh, nggih, mboten napa-napa. Menika para penonton ing Kutasuka buak mencep-mencep ya. Nyuwun semadya jumeneng. Edian seragame putih kabeh kono kae lho. Niku kursi. Oh, aku kaya ana ndase. Bul kursi. Mbok Ben, modar Mbok Ben. Genah mau iso pesen apa jenenge? Iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe. Kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso kok gering ora. Nengke wae yo. Padha obong wae omahe ora iki. Omahe Petro Wardo obong men modar sisan wong kok alemane ra jama-jama ora. Nganggre bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora bakal wige ringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Janeng yaneng talaga kati langit
Sumarikoten prayitna semuriris semuriris eko balik jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak Petruk lara. Lah kok iki wis waras bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendikaning Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Nala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lagene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis sago dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mung kari kowe to, Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat. Mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Warantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak, ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenana kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semareka den prayitna semuriris
ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal kelekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet. Anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkonane aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya, golekane. Ning yo nendi modal ora kowe. Coba. Monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter, pancen wong wasis, ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Kurantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketupar kenceng marudaya pak pong buk bolong kali cuti nyamanya ngawe Petro Ibu Kulon Rada ya ulun ingkang prapta ning Janaloka ulun ngerti pesambat kita kan kita kepengin nagih janji kelawan Nata Indrawati kapireng dening Purbaning Wang Maha Nasa ya Sang Hyang Manikmaya tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya menawi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun Ulun ya Puruhanira Petruk yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita pitulungan menapa Ulun kita bakal ulun paringi pusaka ngaran Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Caranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma kuwi lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingana Ulun. Ya, Petruk Kantong Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos lah. Kita ya aja ngalur iki parisuli. Nggih. Wis mengko yen bisa kita gunakake nggon kita bakal ketemu harus senjata cakra. Matur sembah nuwun Ulun ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak mlampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun Ulun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong.
Karana sumubang bangarono katinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer kene donganing kung lir bobo sing bene banto Beberong ayam wono Kakang Semar tiwas kepara kebeneran dene Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta. Kakang Wruhanira yen to dina samengko Ngamarta nedheng koncatan Yoni. Ya Dipol. Mula wektu dina iki gandeng kowe minangka wonging para Pandhawa. Mara kangge padhangna penggali mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Mangkir miyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi Wruhanira Kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Kakang. Sarating pandam sumula amadangi troning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manahengkung ing praptaning kinunah nala garing dumujug tanpa larapan. Sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung nula garing mlayu-mlayu matur Ndara Puntadewa sewu lepat diagung pangaksami nedhengipun kula dijagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana wonten alindra kembar ingkang ngamuk Sulamtanta Nirbaya Nirwikara ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar Ndara Werkudara Ndara Janaka mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus kelima sada. Ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lenggara miturut
kabar sarta wasitaning dewa ingkang tak tampa. Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta. Iki wis tekan papan pernahing negara Ngamarta, ora padha duduhke diamuk wae Kakang. Ayo, Yayi Jaya Sudirga. Wah. Sapa? Jaya Lengkara nalindring pulo gedha kencana. Ayo, Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane. Tak jaluk tanggo tumbal. Wah. Oh, wet. Iki wae. Satria bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi Ngamarta ing pawane sarwa dawa ora bakal tawenake. Lakon tinjung akhirat. Oh. Pandara Ratu Kembar Nyata Digdaya ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sakbaene awiden golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula. Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik ya, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Antarada. Ketemu Antarada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk Ratu Kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake Ratu Kembar loro kae. Pangestune, Pak. Gelar Pandan Moncar Tinon lir kekonang surem sara tetan padhang waladal Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara iki menungsane ana menungsa pawakane sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara Pulung Gedhah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Gedhah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, nek sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasani Sandara Langit. Wah.
candak dadi tumbal candak go ning negaraku legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak. Ilang wujuding Ratu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petra iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kere wis sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Ah monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa wardi alum sapa wardi alum. Kancane iki dingengei kok. Ana buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ah ya. Wah, cilaka acarane. Wah, pahit. Wah, pahit. Ya wis Pustaka Jamus Lima Sada wae. Ah, nek senjata cakra kula sing balekke mawon. Wis ya, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur senjata cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah. Ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng, Tru, aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu, aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara-Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendhikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka senjata cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petro dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petro kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun.
Semaku iri, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Warantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel ki piye? Wis separone umurmu ya semen. Ora urusan. Nah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Aja ditiritani ya, Tru. Iya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke sithik. Di videoke moh ora rasa warna-warna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Monggo. Warantawati wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama kula pikantuk Kilora Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Kilora Petruk menika gampil ngecul tur yo seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem Kilora Kang. Wetengku dicekeli, Kang. Apa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Edan Petruk ketrima tenan. Po ya Warantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Kok njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Tundi. Nang mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rek ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegarasi lho kula nggone. Nggonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh Kilora. Wait, menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Kilora mancing wonten ing Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe ndasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Kowe ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelo kanan ndoro wae ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Minggir tenan minggir. Truk lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkong semene iki anggo kowe. Menika kagem Kilora Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker.
Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotana. Sia-sia. Nek ngisor kursi ngono kuwi ling ngrokoti ya. Iya. Semangkean tenan truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa Diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem munjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Dan tenan. Iki kamare sapa? Kamarku. Waduh, gong-gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan-pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Walah. Kabar kawantar sumebar ring jagat. Yen to ing bisa mbaleke wujuding Tata Cakra Petruk Kanobala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedhi bal 17 wong elek nyala mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur ki arepe piye? Aku ora trima. Ndorowati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk neng negara Ndorowati. Minggir jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Walah. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Anje-anje lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibarengke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurah. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi kok ora bubade duka mengsaipun kula. Samenika ngaten kemawon. Ora sandhakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Kyai Prabu Duryudana kon ndhawuhke Lesmana Mandra Kumara perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larae njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisra, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Ngono yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo abenajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani no mboten. Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Wrantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dog jrek do digajuli. Bubar kabeh delokan ora percaya.
Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya nipun anak kula Rantawati lan Petruk. Sampun kelampahan dhaup. Yo, muga-muga lestari widodari ring sambi kala slamet sak kabehe Kresna.